mengerikan tenan. Walah. Walah. Tapi wong tenan lho iki. Yo ora Kim. sing dinilai iki ora anu, ora kan saiki ingat bersamaane. Berani iki lho. Iya, bersama. Sing dinilai iki ora kok ndak. Astagfirullahaladzim. Jeblak. Iki apa mangan apa iki? Wih, mantap tenan. Astagfirullahaladzim. Oh iki malam udah boyo. Iki kok nganu kok. Lah iya, kula nandane gak ngono. Ndase malah boyo ah dene. Ndase memang koyo boyo dene, ancen memang ngono. Iku mangap terus dene ancen ngeleh dene ngeleh ya. Astagfirullahaladzim. Mangap cah lho. Persis boyo dah. Yakin nih persis das boyo. Yo kandhane engko urung ana klawe. Iya, persis das boyo. Ya bener yen Allah ape ndanyang kaya das boyo sik. Ngono dene wis ndanyang, dene malah kula dene bener aja ya. Yo percaya aku hanya percaya. Astagfirullahaladzim, la haula wala quwata illa billah. Ya adil masyaallah. Wah, temenan sisi persis suket dibabat persis suket nih kalau. Iku karek madepe mengarep apa no sampe.